cuy, sepukane ya cuy, aweh nyotek-nyotek sampean cuy, tapi sebagai ganti nih cuy, tak dongak-dongak nih sampean duitnya tambah uake cuy. Lah esoke terus tuku mobil ya, Daihatsu. Linknya nih deskripsi cuy. Muni yang ini, halo Mas Arjuna Gosong ngono, ya. Ben entuk muka. Oh, aku difak cuy kowe. Kowe Mas cuy, guyon cuy, guyon aja dianggap serius cuy. Wah, tapi kelek mantan pacarku cuy. Cuy, anak kakung kae cuy. Pak. Agung, mampir kok. Mampir kok, Pak. Mampir kok. Yo, macet iki lho, macet iki lho. Mampir kok. Lek, mampir kok, Lek. Udu polisi, Lek. Tenang, udu polisi. Cuy. Mbak ayu cuy, Mbak. Mbak ayu cuy. Sodo cuy. Wah, kuwi mawe nduwe bojo cuy. Dan wah kalau cuy KB senam ke cuy, ibu-ibu ke cuy senam pokoknya cuy. Eh ya cuy, aku dititipi pesen cuy kambe Pak Ustadz cuy, jari ini cuy, jangan minum 3 gelas Mbak Cantik. Ya Mbak Cantik. Oh Pak E dada-dada cuy, Pak E. Masuk Mbak Cantik. Eh udah cuy. Ya Allah, mandek sampai mandek itu dada-dada sih. Aduh. Aduh. Pak, Pak, Pak mandek enteni sak video cuy. Aduh, teh. Titipane kok ngene Pak Ustaz cuy. Pak. Titipane kok ngene Pak Ustaz. Jangan minum 3 gelas kolak roti cuy saat yasinan. Oh iya cuy, enggak boleh cuy. Siji ae cuy, lek berlebihan enggak baik cuy. Yo. Sak gelas ae wis. Cukup cuy, utawa ya kurang gelas lah. So, saya asinan lek ngombe kolak roti, oke, ngaku. Adik. Ngaku, adik lucu. Yo, aku seneng to, enak adik lucu ngono iki. Yakin, sumpah seneng aku pokoke nek cacili-cili imut ngono. Apa meneh misale turu ngono ya terus ngowoh ngono kita bunder kita imut, wih jan pengin meluk-meluk ngono lah aku. Wis mbuh, anakku dhewe mbuh, anake wong pokoke gemes ngono kuwi cuy. Ya, mampir. Cuy ngono kuwi mang ya cuy. Pesene kene Pak Ustaz cuy. Dadi Mas yo ngonten yo ya, apa jenenge? Yo dodol mobil, yo ngaji, yo golek duit saka YouTube cuy. Cuy, ijole nggih bengok-bengok njaluk subreke yo cuy. Yo Pak. Eh, Pak manajer nganu Nissan, Toyota, Honda, sepukane lho Pak, kabeh mek guyon Pak ya. Aja nesu. Pak aku sales apa? Daihatsu engko sampean nganu. Kok sampean nesu-nesu. Yo lek sik yo gawe konten kaya aku. Mas. Gawe konten gencen kaya aku untuk pembalasan lho cuy. Yo. Pak, mami kok. Eh, Mbak Cantik. Ya, ya. Ah, ketutupan cuy. Oh, rame cuy. Waduh. Sampai, oh ya. Terus. Bakul Yakult cuy. Cintai usus, bu, minum Yakult tiap hari. Mbak Cantik. Oh, Mbak Cantik. Wah, rambutnya ijo, kok ijo. Pak Guru. Rambutnya udah ijo cuy. Coklat. Aduh. Pak kleseh lo kebomu. Kebone kleseh. Loh, kok malah digua cuy. Kebone digua malahan. Pak. Pak, njaluk brokoli ini. Pokoke dijaluki kabeh cuy. Wah, pacaku digonceng. Ya, cuy. Pacaku digonceng. Cowok cuy. Ora apa-apa cuy. Cuy mentontek ramadeng-mandeng kok aku lek ngomong engoh ceh kuwet juwe wesan. Wah